Nuhun kaula nuwun bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun wekdal sawetawis dumateng para rawuh, para bapak saha para ibu, langkung-langkung grup musik au campursari daya kru nyuwun pangapunten anggempil wekdal saha kamardikan panjenengan sedaya. Sang Hyang Para Lenggah kakung Simawono putri dahan ingkang dahat kinabekten sepuh bini sepuh haji sepuh kasepuhan ungkatawi ingkang kasepuhaken para sujono sarjono sujananing budi, para rawuh tamu undangan sayanipun kang dahat kinabekten. Nyuwun kaula nuwun ing mriki kaula ana tepi dawuh saking panjenenganipun Bapak Sumiti dalah Ibu kinen hamranitesaken adicara andum kandhong utawi tumplak punjen kranten Bapak Sumiti dalah Ibu ing titi kalodhangan dalu punika sampun tuntas buntas anggenipun hanetepi darmaning asepuh hangentas para putra sedaya jumlah putra wonten sekawan saha putra dakenan setunggal dados wonten gangsal. Pramila saking punika kangge hanutup darmaning asepuh Bapak Sumiti badhe hangawontenaken tumplak punjen utawi andum kandhong. Sedaya ingkang rawuh kasuwun paseksanipun donga puja hasta puji hastutinipun obahing pikir krenteking ati sanubari kasuwun kanthi sanget mangke ndedonga sareng-sareng mugia niat tulus ikhlasipun Bapak Sumiti dalah Ibu paijah leres-leres pinayungan ridhoning Gusti Kang Maha Agung. Berkahipun adicara menika lumaber blabar wonten ing usla dalah jengandika sedaya saged nulada niru adicara dundum kandhong ing titi kalodhangan dalu punika. Pramila saking menika lir kadya Bapak Sumiti dalah Ibu andum kandhong minangka dados piwulanging reh kawruh ingkang kawedharipun para putra badhe mbangun bale wisma. Anggenipun mbangun bale wisma supados jejeg ajeg tentrem ayem sedaya boten lepas saking pangestunipun para sepuh langkung-langkung dhateng tiyang sepuh kekalihipun. Mugia kedadosan mangke ing dalu punika handadosaken sih wilasaning Gusti tumurun hidayah pitedah dhateng kita sedaya khususipun para putra putri pun basa mudi kabuka manah penggalihipun saged hangabekti dhateng para leluhur saha tiyang sepuh-sepuhipun. Amin Allahumma amin. Ingkang sepindah mangke kasuwun Bapak Supeno sekalian, kasusul Bapak Sundi sekalian, Mbak Puji sekalian, Mbak Dewi sekalian temanten enggal ewon dene rika semanten Mbah Paijah handaku naminipun Dik Bimbi putranipun Mbak Mun putrane Pak Muntia putranipun Mbah Rasmun menika tunggal weton didaku
tapi hanya ndaku mboten ngehaki. Lah menika Mbah Paijah nggih rentek dipun kitutaken ngoten dados istilahipun antum kandonge namung sekawan tambah sedekah setunggal dhateng Mbak Muntia ngoten. Pramila kawula suwun tunggal bokos tunggal niki cekap ora niku nggone kalian Mas Peno mangke sak sampunipun mboten oyok-oyokan nambah mboten wis jumlahe 4 terus sing Mbak Muntia diparingi napa tas paringi rata oh ngoten nggih monggo Mbak Widya lah apa niku nglumpak-nglumpak riki riyen ngempal riyen Arsine wonten selai gamelanipun ngoten Mas. Pas ngoten. Laras-laras pelok ngoten saged. Laras patet songo ngoten iki. Nek wonten nek mboten nggih mboten. Monggo Mas Manten mriki. Bismillah tawakkalna billah Bismillah tahassana billah Bismillah wala haula wala quwata illa billah berkah ridho pitulunganipun Gusti Kang Maha Agung tumuju datang kita sedaya khususipun keluarga ageng Bapak Sumidi dalah Ibu kami lai saking Bapak Peno sak keluarga sungkem ngabekti sujud teng ati datang Bapak Sumidi sekalian semoga dipun melayu kerentek teng ati ndedonga Bapak Sumidi mugia Bapak Peno dalah keluarga adem ayem tentrem ing dalam selaminipun cekap pindah teng ibu kalih nampi tasipun Boten, lajeng, ampun. Pun mendet tinggi setunggal Kang Peno nggih. Ampun monggo jumeneng nggih. Disusul mendet menika setunggal. Napa? Lah niki cething. Jumeneng mriki, nggih. Ampun. Mbak tasih diasto tasih nggih. Tasih diasto. Lajengaken Bapak Sundi dalah Ibu Penny. Ampun cekap palajengaken kantos ingkang Ibu Bapak Sumidi kasungkeman Ibu Penny. Kairingan lagu Tombo Ati ugia minangka tetomboning ati kula dalajengan tiga sedaya saha keluarga ageng Bapak Sumidi sampun cekap
rahati iku limo ing wernane. Kok bener gak salah nih. Rambut cekap kesuwen nangis mugia anggenipun mangun bali wisma tansah atut lutut rerungan Mbak Puji monggo sungkem kalian Kang Bopo Sumiti ampun kantos nikah garwa tasih kali diparingke Bu Paija. Alhamdulillah ampun tasih diparingke kali mendet cetik nomor 3. Kalian Mas Maten, Mbak Maten, sungkem kalian Bopo Sumiti, Mbak Dewi, sekalian ingkang nembe ijab kabuling jeng wau. Di Muntia putrane Bapak Asmun monggo Muntia monggo monggo balik Bapak Sumiti telah Ibu. Oh ngaten nggih. Lajengaken Bu Paijah kalih Mbah Somiti ora kitang namung sak cendhok dulang saha munjuki ugi tetep pasemoning gesang pun boten usah anu nggih didulang sampean ngadeg teng panggenane piyambak-piyambak ngaten. Bapak Somiti ngasta toya jenengan kali jumeneng mawon Pak Medi. Kang Penon jenengan jumeneng Mbah Sumiti kali Mbak Paijah jumeneng. Lah. Dulang sithik-sithik. Sithik mawon. Alhamdulillah sampun. Iku unjukane diasta. Angin ngetaken narikala alit digula wentah tiang sepuh gembol teng kandutan 9 wulan sedasa dinten medal lahir kadulang kabopong kapondok apa neh Mas Kaji angin mutaken darmaning sepuh dhateng para putra. Abon, dulangi, tujuki, Mbak Wilda unjuk, Mbak Wilda sereten. Hati abon mantu lah mantu
Ampun, Mbah Faijah kalian Mbah Somiti pinaraan malih. Ampun Mas, cekap musikin. Monggo sareng-sareng donga. Matur nuwun, grup musik sampun ngiringi kanthi lagu Tembang Tombo Ati. Mugi tresep wonten ing sanubari. Sareng-sareng ndedonga kula tak maos donga tulung dipun amini. Mangke mugi berkah sedayanipun berkahi kita sedaya ngaten nggih. Terutami kawula pribadi nggih dereng nate mantu ben iso ketularan mantu, iso ketularan dundung kantong. Mas Kaji ono kirang setunggal ya bentuk keblabaran. Amin Allahumma amin. Ala hadhihi niyah Al-Fatihah. Rahmanirrahim. Iradal ladina. Allahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim bil alamina innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma salimna ya Allah, Allahumma salimna ya Allah, Allahumma salimna, salim dinana, salim awqadana, wa salim ma'rifatana, wasallim qulubana wasallim mawalidina wasallim auladana wasallim dzurriyyatina wasallim azwajina wasallim ahlina wasallim nafsina wasallim jama'atina sallim fid dunya wasallim fil akhirah bilutika ya Allah wajidika ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Iyyaka na'budu siratal ladzina. Matur nuwun mekaten menggah titi laksana yang dicara kawula kirang langkungipun namung saged nyuwun pangapunten ingkang kathah. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miyakon niku nggih jatahe. Nggih pun. Kowe kersane mendhet piyambak, Mbah? Ngono. Diparingi siji-siji. 5, Mbah. Aku ora ji. Pun matur nuwun ngapunten.